Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala ridwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syamsul Qadir Ajrani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Bil Hasan Ali Asyadli. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atallahu amrahu fi syah afiyah. Wa li jami' masyayikh tauhid al-hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila maghribiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa umatina wa ajdadina wa jaddatina. Wa ustadzana wa syekhana. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa nakhusu khususan sahih hadzal kitab an-nasahidiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa madana bi asrari wa ad'alina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkon qala alaihi salatu wassalam. Mangkon qala teman-teman ngendika Nabi alaihi salatu wassalam. Man ghazza fi sabilillahi wa lam yanwi illa qalan falahu nawa. Man utai sapane mangkosa perang sapa man fi sabilillah ing dalam bela agama Gusti Allah. Bela agama Gusti Allah ing dalam dalane walam yanwilan ora niat sapa man illa yang qalan angin merkoleh tali. Kalau mangko iku kedue man mau ta perkara nawa kang niat sapa man. Iki bisa menerangkan tentang jihad yang dalam bela agama Gusti Allah. Dengan Nabi wangkat qala alaihi salatu wasallam man ghaza fi sabilillah wa lam yanwi illa qalan falahu manawa. Dengan Nabi sing sampane wong berperang yang dalam bela agama Gusti Allah, perang bela agama Gusti Allah, jihad bela agama Gusti Allah. Wa lam yanwi illa qalan. Tapi orang tersebut tidak niat, karena orang niat golek ridhone Gusti Allah, orang niat merjuangkan, maksudnya orang niat golek ridhone Gusti Allah. Tapi sing diniati apa? Supaya oleh tali, supaya oleh tergamane harta jaraan. Walahu mana? Maka bagi orang tersebut apa yang ia niatkan itulah yang akan didapatkan. Maksudnya niate ae seumpama cara kasarane nek niate wis salah ya sing dipergoleh ya mau ikut tak. Cara mana niat, cara mana salat lah. Tak kasih contoh salat. Salat nek niate ora krana Gusti Allah, tapi pengen didelok wong. Ya maka yang didapatkan ya cuman iku mau. Wis didelok wong ya wis, ora entuk pahala. Ora entuk ridho Gusti Allah. Nah, iku seperti halnya iki. Apa yang ia niatkan ya iku sing dientuk. Wa qala lan matur sapa rajulun wang lanang, ya Rasulullah Gusti Rasul. Inni aqiful mauqifa uridu wajhallah. Inni stuna ingsun aqifu iku mandek sapa ingsun. Al mauqifa ing dalam nggon ngadeg. Uridu ngarepake sapa ingsun wajhallah ing zat Gusti Allah. Uridu lan ngarepake sapa ingsun ayyura ing taden weruhake. Mau tini apa panggan ingsun. Falam yuradda mangka ora jawab sapa Rasul. Ali ngatasi Rasul
hatta nazalat hingga temurun apa ayat faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ayat yang dalam surat Al-Kahfi. Hatta nazalat hingga temurun apa ayat faman mongko sapa kana ana sapa man yarju iku arep-arep sapa man liqa'a rabbih ing ketemu pangerane man kalau amal maka becik ngamal sapa man amalan kelawan amal sholihan kang bagus. Wala yusyrik lan aja nyekutake sapa man bi ibadati rabbi kelawan ibadah ing pangerane man. Ahadan ing wong suwiji. Terus waqala rajul ana sasijine wong lanang iki matur marang Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, wahai Gusti Rasul, inni aqiful mauqifa uridu wajhallah wa uridu ayyura mautini." Falam yurad alih. Matur marang Rasul, sak temene ingsun mandeg, sak temene ingsun berdiri dalam suatu tempat dan ingsun si rajul iki mau berharap berkeinginan kepada Gusti Allah, pengen duwe karep supaya Gusti Allah memperlihatkan tempat orang tersebut. Nah, takok marang iki matur marang Kanjeng Nabi. Terus falam yurda alaih, maka Nabi ya tidak jawab. Orang jawabi pertanyaane wong iku mau. Hatta nazalat sehingga temurun satu ayat yang dalam Quran faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dari Gusti Allah ayat temurun iki dari Gusti Allah kurang luwih sing sapane wong kok berharap arep-arep pengen ketemu pangerane, pengen ketemu Gusti Allah. Falyamal amalan sholih, maka berbuatlah amalan-amalan yang saleh, amal-amal yang bagus. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan janganlah kalian menyekutukan Allah dengan menyembah hal-hal lain selain Gusti Allah. Ya intinya nek pengen ketemu Gusti Allah, pengen entuk ridho Gusti Allah, pengen entuk panggon sing layak sok ben yaiku surga, maka ya amal-amal soleh, maksudnya usahani ya dengan melakukan amal soleh. Aja menyekutukan Gusti Allah, intinya ngoten niku. Waqila lan den dawake ya Rasulullah. Waqila lan den takokaken ya Rasulullah. Ar-rajulu utawi wong lanang yuqatilu iku perang sapa rajul lil magnami karena jaran warajulu utawi wong lanang yuqatilu iku perang sapa rajul lil zikri karena den sebut-sebut warajulu utawi wong lanang yuqatilu iku perang sapa rajul liara supaya weruh sapa rajul makana ing panggonane rajul fa idzalika fi sabilillah maka utawi endi mengkono-mengkono kang tinutur iku fi sabilillah ing dalam Gusti Allah ana wong sing takon marang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ar-rajulu yuqatilu lil maghnami wa rajulu yuqatilu lil dzikri. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.